Kesangga hadir. Terima kasih. Bojonegoro, Kanjeng Trabas. Bojonegoro. Gini nganu ya, Pak Anwar Zaid. Aku meh ngundang Pak Anwar Zaid tapi gak sido. Tak pikir-pikir bapakku ki wong Kapitayan, wong Kejawen, diundangi agamane Islam. Aduh gak matuk. Tapi Pakku mati ini dikubur secara Islam. Alah karepmu sing mendem. Karepe sing mendem. Yang penting diwangi mendem lah ya wis. Aku tak pitekan sih ya. Aku wong Kabupaten Blitar Mbak Nem. Oh, wong Serengat. Oh, Serengat. Koncoku plek nang kene ya wong Serengat. Cah Begelen. Cah Begelen. Lala. Aku paling seneng warna biru ngene iki ya. Sampai aku tuku mobil iki lho warna biru. Sampai aku tuku mobilnya warna biru. Karena warna Facebook. Lanang wedok 6. Boloku wedok no nang kene TKW. Boloku wedok TKW nang kene, tapi sesuk bocah gak libur karena majikane loro dingklang. Kuku sudah rapi. Bang Ipul kon njaluk dipethot manuke mlebu. Sak jeroane barang kabeh Mbak Nem apa? Ya biru. Oh, saya simpak saya punya yang biru juga. Tapi kalau BH ada biru kembang-kembang belum ada. Yo. Tapi lek jeroane ki mong pink. Jeroane paling yo abang. Lho, lek kuwi ya jelas abang yo. Warnane pink. Jeroane diplekekne warnane pink yo. Jeroane diplekekne warna